صلوا على النبي محمد. والله عليم بمراده القول سديد. والله لطيف بعباده القول سديد. والحر المؤمن قد لمس الحكمة والمعنى. جئنا الدنيا نعلم أنا لنودي أجوانبها جئنا. جئنا الدنيا نعلم أن لا لنودي أجوانبها. Thank you.
اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوامي ملك الله اللهم Bye.
hikmatan fi dawami mulkin lahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatim minallahi lindalahum walau kunta faddan ghalidul qalbi lang fadu min khawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wasawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal 'alallah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tahabulana biha minhu akmalal imdad wa fawqal murad fid dari dunya wa fid daril ma'ad wa ala alihi wa sahbihi wa barik bi qadri adhama dhatika adada ma'alimta wa zinata ma'alimta wa mil'a ma'alimta wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil adhim. Amma ba'du. Hadratil afadil wasadatil ulama wal masayih wal asatid wal habaib al aiyah ingkang tansah kita sedaya mulyakaken ugi ingkang kita sedaya tenggo menggah donga pangestunipun para alim, para ulama, para bobo kiai, para sepuh dalah bini sepuh utaminipun panjenenganipun Bapa Kiai Hadi Rohmani, panjenenganipun Gus Yaman Asekal, panjenenganipun Bapa Kiai Miftahul Khair utawi Cak Coy, ugi panjenenganipun Bapa Kiai Imron Hakim, Bapa Kiai Anis Dakwah, ugi para Bapa Kiai sanesipun ingkang sami rawuh, ingkang sedaya kita dongaaken atallahu umrohum fi sihah wa afiyah. Amin Allahumma amin. Tidak ketinggalan pejabat pemerintah baik sipil maupun TNI Polri, utamanya beliau Ibu Kepala Desa Desa Ketro, lembaga-lembaga desa BPD, LPMD, RW maupun RT, yang semuanya juga kita doakan mudah-mudahan tetap sehat walafiat, panjang umur dengan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Tidak ketinggalan pengurus kemakmuran masjid, Masjid Darul, Masjid Nurul Taqwa, baik pengurus harian juga
segenap panitia penyelenggara peresmian Masjid Darul Taqwa Nurul Taqwa yang semuanya mudah-mudahan juga tetap sehat walafiat, diberikan panjang umur dengan keberkahan yang melimpah ruah. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin hadirat jamaah rahimakumullah, alhamdulillahirabbil alamin, malam yang mulia ini tidak terhitung nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga rahmat-rahmat itu turun melimpah ruah memasuki rumah kita, memasuki halaman kita, bahkan memasuki majelis kita. Dengan rahmat itulah marilah kita semuanya mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dengan mengucap Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, gemuruh solawat kita semuanya akan menjadi bukti bahwa kita semuanya di dunia ini mengagungkan nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga gemuruh solawat kita nantinya bisa membanggakan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hadapan para nabi-nabi yang lain dan tentunya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ketiga kalinya alhamdulillah, walaupun suasana rahmat yang besar yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di Masjid Nurut Taqwa ini tidak mengurangi kita semuanya bermunajah, bersilaturrahim kepada Allah, bersilaturrahim kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kita bersilaturrahim kepada Allah, bersilaturrahim kepada Rasulullah, mudah-mudahan hajat kita semuanya, terkhusus hajat Masjid Nurul Taqwa, selalu dijadikan Baitullah min buyutillah, rumah Allah dari berbagai rumah-rumah Allah, yaitu masjid yang mulia. Amin Allahumma amin. Untuk mengawali acara peresmian Masjid Nurut Taqwa, marilah kita dengarkan dan ikuti pembacaan tahlil. Tahlil akan dipimpin beliau Bapak Kiai Hadi Rohmani. Panjenenganipun kawula sumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma niyati wa niyati wa niyati sekutu gajah wa niyati ahli karyati ngelarangan usyutun ila rohi nafsuta wajidina syafina wa kurati ayunina wa nolana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa lalihi wa juwajihi wa zuriyat wa ahli tehti tahirin syi'un ila ilana wa lakal fatah Alhamdulillah. Amin. Agar suami tadi nanti laut usan ilayom itin usul jaro seta dina maulinam imam mukarik titin onam ahli kadis masyar syar kuli wali adin usul jaro wali adin syar aja wailah roga sultan reksa abdul qadir jilani rog raga usai ulilah ilana walau al-fatihah. Guru Muhammad. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafathati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi waswisa fi shuduril jinni wan nas. Allahu akbar, la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil-muttaqin. Alladzina yu'minuna bil-ghaibi wa yuqimuna shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati yuqinun ulaika ala hudan wa ulaika hum muhtadun. Wa ilaikum al-wahid Allahu la ilaha illa Allahu la ilaha illa huwa. Walau nabi sallahu adu wa nabil ardi nangdar yasmau inda rabi idnih ya'lamu nadnihi wa makhalkahun wa lishkidun yaladu wa syawasir wa sallahu adu wa rada wa layuduhu gizun wa hasbun Allah minna wa akhirin maulah la hawla wa la quwata illa billahi astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah ya. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Nawaitu taqarrubun ila Allah hadza dzikri ba'lam an la ilaha illallah, la illallah, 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 la ilaha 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 illallah, insyaallah ta'ala minal amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf syahr. Tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha. Ya diidinu min kuli antrin salam salam ya hatta matala il pajr untuk kamu di syurga nuril fatihah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, selajengipun monggo kita mirengaken sambutan panitia penyelenggara Masjid Nurul Taqwa Bermaulidur Rasul. Sambutan akan disampaikan beliau Bapak Suwito. Panjenenganipun kaula sumanggaaken. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bi min syururi anfusina wa min sayyiati amalina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah wa sholatu wassalamu ala sayyidina Muhammad shaqifu syafaat wa ala alihi wa sahbihi nujmi rasat wa qala wa ta'ala fi kitabil karim A'udzu billahi samil alim minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itha adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Syaitakum wal azim amma ba'd. Rinengga sakunging para pinisepuh sesepuh haji sepuh dalah para pembian ingkang satu kinurmatan, para kiai, para alim ulama ingkang kula tenggo-tenggo maido asanipun, wabil khusus menjenipun Bapak Kiai Mamecit Dusun Kelarangan nun incih Bapak Kiai Hadi Rohmani ingkang satu kinabeten, kunjuk datang penjenipun Ibu Kepala Desa Ketro dalah sak perangkatipun ingkang kula mboten saged sebat bawa setunggalipun ingkang kula hormati ugi kudu dening panjenenganipun para tamu undangan kakung wiwah putri ingkang satuhu bagya mulya mboten kata lumpen dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek Karang Rayung dalah sak jajaranipun ingkang kula hormati ugi kunjuk dateng panjenipun Bapak Ketua RW RT setunggal ngantos dibukin sekawan ingkang kula hormati ugi sadaripun dalem matur sumangga kita sareng-sareng tansah menika puji syukur dateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah maringi pinten-pinten kenikmatan kerahmatan hidayah taufik so inayahipun pramila wonten ing kulonggar isyang menika penjelasan sah pinaringan nikmat iman lan Islam sehat jasmani sohoranipun sahingga wonten ing dalu menika saged makempal manunggal wonten ing Masjid Jami Nurul Taqwa pramila monggo kita syukuri kanthi ngucapaken syukur pinggisan alhamdulillahirabbil alamin selawat mangga salam kita aturaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi panjenengan siap pikantuk syafaat ilmu wiwit dunya ngantos dibukin akhirat amin ya robbal alamin. Para hadirin kaum muslimin wal muslimat ingkang kalau hormati ugi kalarsan ing dalu menika malam
tanggal 12 Rabiul Awal 1000 Hijriah utawi tanggal malam 9 Oktober 2022. Ingkang sak perlu panjenengan sedaya ngawontenaken Maulud Nabi wiyosan dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka panutanipun umat. Pramila dumateng para jamaah kaum muslimin wal muslimat, kula minangka ketua panitia penyelenggara Maulud Nabi sallallahu alaihi wasallam wiyosan dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaturaken sembah nuwun gunging panuwun ingkang tanpa upami atas daya kerawanipun ingkang sampun longgaraken dangang ing penggalih minangka pratandha mantep lan raos sadar dumateng injih menika ajaranipun ito Islam minangka pitedah dateng kula lan sesami kebahagiaanipun agesang kula lan sesami wonten ing donya ngantos dumugi akhirat. Amin Allahumma amin. Pramila dumateng para kaum muslimin wal muslimat ingkang kula hormati, langkung boten kasupen kula ngaturaken dumateng para sanak sedaya kadang kadian taruna muda-mudi wiwit RT setunggal saha RT sekawan ingkang sampun kersa sabiyantunipun hangentengaken buat karepotanipun kangge pengaosan Maulud Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing dalu menika. Langkung-langkung dumateng panjenipun Ibu Anis dalah sak keluarga ingkang paring sumbangsih menapa kemawon. Dalem boten saged matur namung-namung muji syukur dhateng ngarsen Allah. Mugi-mugi dipun bales dening ingkang Maha Tikel-tikel. Amin Allahumma amin. Ewon dene pengaosan ing dalu menika badhe pun kawedharaken panjenenganipun Bapak Kiai Sobat Ambyar ingkang asmanipun Bapak Cak Coe Pak Tok Negoro ingkang mijil saking Ngayogyakarta hadinira. Mekaten menggah atur pambuka kula minangka ketua panitia penyelenggara kula cekapi semanten kemawon ing wasana wawa mafik ila afami torik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun wekdal kula aturaken dhateng perantuk jero. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Acara selanjutnya sambutan dari Ibu Kepala Desa yang akan disampaikan. Yang akan disampaikan beliau Bapak Suhadi. Panjenenganipun kawula sumanggaaken. Allahumma sholli ala Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil alil azim amma ba'du. Kunjuk ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kula tenggo punapa ing dados fatwah saha nasihah-nasihahipun. Wonten ngarsanipun para bapak, para ibu, terkhusus masyarakat Dukuh Larangan, panjenipun Bapa RW, Bapa RT setunggal dugi RT sekawan ingkang tansah kula hormati, ugi langkung-langkung wonten ngarsanipun BKM Masjid Larangan Nurut Takwa ingkang tansah kula hormati ugi, langkung-langkung malih dumateng panjenipun Rama Kiai Cak Coy Patok Negoro, sopanipun Rama Kiai Yaman Asekal ingkang tansah kula sami tenggo punapa ing dados fatwah patahipun samangkih, saha ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Boten kata lumpen hadirin wal hadirat ingkang kula hormati, sedherekipun kula matur punapa ing dados pamundhut saking pambiwara kula wau langkung rumiyin. Boten kula saha panjenengan sami bosen ngunjukaken raos syukur wonten ing dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit kanthi rahmat nikmat taufik hidayah saha pangayomanipun kula semene sami saged kempal manunggal wonten ing Masjid Nurut Takwa Dusun Klarangan kula wau senajan kawontenan jauh. Kanthi menika katitik wonten ing kalodhangan punika kula semene sami tansah mboten manggi rubido punapa. Pramila monggo kula ajak sareng-sareng hanyukuri kanthi ikrar bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Boten kata lumpen selawat ugi salam mugi katur kunjuk kacuraken dhateng junjungan Nabi Allah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula sampeyan sami dereki menggah tindak lampahipun, saha kula sampeyan sami tansah mawantu-wantu sapatipun awit gesang wonten ing alam donya langkung-langkung benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Dhateng panjenengan para hadirin hadirat rahimakumullah, estering manah wonten ing kalodhang dalu menika Ibu Kepala Desa Ketro panjenengan Ibu Suwarsih nggih menika badhe handukeni pengaosan akbar menika Ketro bersolawat dalam rangka Maulidur Rasul tanggal 12 Rabiul Awal kalau ananging wonten ing kalodhangan menika saking panjenengan Ibu Kepala Desa Ketro wonten nggih menika babakan ingkang boten saged dipun tilaraken nulinggih wonten ing kalodhangan menika pengipun Ibu Kepala Desa wonten kegiatan wonten ing Semarang. Pramila keparenga kula ing mriki makili para ingkang dados menika wigatosing saking pengipun Ibu Kepala Desa Ketro kula. Lan saderengipun ugi sak sampunipun ambuk bilih anggen kula makili samangkih mboten pas saking karepun Ibu Kepala Desa kula nglenggono nyuwun gunging samudra parsam. Para hadirin hadirat rahimakumullah, ingkang kepisan atas nami pemerintahan desa nggih menika bombong ing manah awit wonten ing padusunan Klarangan saged nggih menika ngawontenaken pangosan akbar dalam rangka Maulidur Rasul nggih menika ngantos ngundang gandrung Nabi.
Kanthi menika saestu saking pemerintah desa hanamung nyengkuyung mugiyo kanthi menika maedhu Rasul kula wau saged ningkataken keimanan lan keislaman kula saged menika seneng saged remen kalian junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakawit kanthi remene kula wau saestu kula sampeyan sami tansah mawantu-wantu samangkeh wonten ing nggih menika yaumul akhir tansah menika mawantu sawatul utmanipun amin Allahumma amin. Lan sak ingkang kalih saestu saking pemerintahan desa wonten ing kalodhangan menika mboten saged nggih menika nyengguyung ingkang saestu utawi mboten saged sabiyantu ingkang sak kathah-kathahipun awet nggih menika saking pemerintahan desa hanamung sabiyantu donga mugiyo pengaosan akbar kalau saged lumampah kanthi sae mboten pinarengan nggih menika rubido punapa. Hadirin hadirat rahimakumullah lan ingkang ketiga nggih menika babakan pemerintahan desa nggih menika mengenai wonten ing pemerintahan mboten wonten nggih menika babakan ingkang badhe dipun ngendikaake saestu nggih menika saking pemerintahan desa nyuwun gunging samudra parsang lan maturun sanget nggih menika wonten ing kalodhang dalu menika saking pemerintahan desa saged ngenika nderekaken. Mekaten kirang langipun saking kula ambuk bilih anggen kula hamakili saking panjenipun Ibu Kepala Desa Ketro, panjenipun Ibu Suwarsih. Kirang langipun kula nyuwun gunging samudra prasami. Saya kula cekap bila topik wonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Mugi-mugi Ibu Kepala Desa dipun paringi panjang umur, sehat walafiat. Amin. Sehingga saged nglajengaken pemerintahanipun khususipun wonten Desa Ketro semakin baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma amin. Ibu Bapak rahimakumullah, monggo kita sareng-sareng Maulidur Rasul ingkang kapimpin panjenenganipun Gus Yaman Asekal, Bapak Kiai Imron Hakim saha para Bapak Kiai sanesipun. Niku ingkang sepuh-sepuh mawi teng panggung dos pundi? Niku Mbah Lurah teng mriki Mbah. Niku mengke kersane ibu-ibu maju. Pak jenengan mriki Pak. Monggo Mbah Kadus, Mbah Suwadi, Pak Suwadi monggo iki. Monggo Gus Yaman Asekal ngrencangi niki. Niku ibu-ibu maju. Maju mawon. Mas Buseng mriki lho. Oh, mriki. Mun niki kebaki mawon. Sing ajeng sing telas mengke kersane sesepuhe Gandrung Nabi mbenging mriki sekeca. Monggo. Monggo. Memang suasanane nggih nembe ngeten niki. Suasana sing paling enak nggih Jawa tapi selawatane mboten mlempem. Ngoten nggih. Saestu napa mboten? Mengke nggih saged banter. Nah, niku keng Pulau Kulon, Mbah Lurah. Niku keng Pulau Kulon. Mojolasan. Nah, mojolasan dugi mriki. Tebe-tebe dugi mriki ya mor kepengin selawatan. Napa malih niki bulan sing paling agung, malam yang paling agung menyongsong
kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 20 abad yang lalu. Oleh karenanya monggo niku maju mawon Mbak, Bu, Mas. Maju mawon iki dikebaki. Wingking niku mengke setan tok mengke. Dengan maju mawon. Maju niki jenengan mengke gelo mboten maju. Niki pun dibetake kalian Kiai Imron. Dengan maju mawon pun kebaki mboten napa-napa. Mengke nak terpaksa atau senten tiang kathah kursi niku ajeng kula singkirke kok malah kok. Kula kan jaringi layar kok malah kok. Pun jenengan majeng mawon, penuhi mawon. Nggih to, kersane anget selawatan sing banter ngoten nggih. Monggo Gus Zaman Asikal, Bapak Kiai Imron Hakim, soho sanesipun kawula sumanggaaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo panjenenganipun Gus Zaman Asikal kawula sumanggaaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Shalatu wassalamu ala sayyidi Rasulillah Muhammad ibn Abdullah. La haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dalu puniko kulolan panjenengan sami taksih dipun kersakaken dening Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hadir wonten ing panggenan ingkang mulya, sebab dalu puniko kulolan panjenengan sami badhe mengagungkan manusia yang paling mulia yaitu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun sak mangke dalam kita bersolawat sedaya kemawon ingkang hadir, ampun nonton sing rokok ingkang ngongko kalih, kula nyuwun dalu punika nopo kemawon pikiran panjenengan dalu punika gak entuk sedih nggih. Dalu punika ojo sampai sedih, sebab malam ini adalah malam kelahiran baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek jenengan sedih dalu punika ora ridho lahiri Kanjeng Nabi, nggih ampun arep-arep syafaatipun Kanjeng Nabi. Dalu punika kula jak panjenengan sami bahagia kanthi melantunkan sholawat kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manggih nek mboten saged sholawatane angger mangap-mangap, ngeten nggih. Setuju nggih. Sholawatane sing banter, pokoknya jenengan sholawat sing banter malam ini kudu bahagia. Sapa ngerti Rasulullah mirsani jenengan bahagia. Insyaallah pikantuk syafaat. Nggih. Nek jenengan metutu napa? Macucu, jenengan kok mboten bahagia? Ampun arep-arep syafaat saking baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kita niat sesarengan anggen kita sholawat nyocokaken kados dini guru-guru kelolan panjenengan sami. Mugi-mugi kanthi niat engkang estu Allah mernahaken urip kelolan panjenengan sami wonten ing donya punika langkung-langkung kulolan panjenengan sami dipun pernahaken wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fadiyah bin Yadil Qabul wal-Rusul Damami Kulli Sulin Namamul wa sulahi syani wa zahiran wa ba'dinan fi dini wa dunia wa lakhir wa tafi adal likuli syar jali badal likuli khair lana wa li walidina wa li awladina li masyikina wa li muallimina fi dini ma'alud fi wal-afiyah
ان الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الدقى والهدى العفاف المضاعف دين الاسلام بلا محنه ولا امتحان بجاه جيد ولد عنا وعلى كل نيه صالحه جامعه حسن على من نوى الحبيب معالي بن محمد بن حسين الحفظي الحبيب عوي بن علي الحفظي الحبيب انس بن علوي بن علي الحفظي اوصولهم وفروئهم ان الله يعلي درجات في الجنه فاونا باسرارهم وانوارهم معلوم في الدين والدنيا الاخره على من نوى شيخنا مرب روحنا بمحمد بهاء الدين محمد لطفي بن هاشم بن يحيى اطال الله عمره في صحه وعافيه على من نوى اولياء في هذه القريه وعلى من نوى صاحب الحاجه ومن حضر في هذا المجلس المبارك الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين راحت الطيار تشهد في ليالي المولد وبني Thank you.
محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق صل على محمد واجمع من الشر ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوض من الخير كل مغلا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم Allah.
حبيبي يا أبي الله يا رسول الله يا طيبة جئت Oh,
وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه والواضح برهانه المبسوط بالوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة وضع عليها علمه وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب فما أجل هذا المن الذي تكرم بالمنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإنسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتأطرت بوجود أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. سيسمعت يا tenan selawatane saya pengin bandar pun pokoknya jenengan kudu semangat dalu punika kudu semangat mangkeh tak lapor ke Kanjeng Nabi wong larangan menika Kanjeng Nabi keadaan telos keadaan udan-udan cek gelem niat hormat lahir panjenengan nggih. Semoga-moga jenengan sing meluangkan waktu kula yakin jenengan andai kata milih penak neng omah neng dhuwur kasur kemulan teng mriki direwangi atis-atis tenggene ngandap lemean kloso nggih. Kula yakin jenengan nek mboten diundang dening Rasulullah mboten duki mriki. Acara menika mboten acara panitia terkhusus Mas Joko mboten. Semua warga mriki sing ngundang ingkang hadir teng mriki jenengan dipun undang dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jenengan tamune Kanjeng Nabi, maka berbahagialah panjenengan. Lah, bentuke bahagia pripun? Ya kudu maca selawat sing banter, wajahe jenengan tak tingali ya kudu bahagia. Nek eneng sing prengut tak laporke Kanjeng Nabi. Bah sing Kanjeng Nabi sing kudu ngireng nika meneng wae mikir mendring apa mikir BRI. Apa Bang Plecit? Wonten to ping Bang Plecit. Pun mboten usah dipikir. Pokoke jenengan dalu niki ya Rasulullah, kula dalu niki hormat panjenengan, urus aku sesuk jenengan tambeli jenengan urusi. Insyaallah diurusi dening Allah wa Rasuluhu. Jenengan cinta kalau Kanjeng Nabi nek tenanan urusan dunia dipernahake urusan akhirat dipun pernahake nggih tenanan pokoknya mangke wonten sing niki mangke duwite kula ya tak kon telaske mangke nek ora telas bojone kula nesu pokoke niat hormat Rasul kudu sing mewah keadaan nopo kemawon banjai Kanjeng Nabi yo kudu sing mewah kudu sing bahagia nggih niki mangke tantekke gedang yo tantekke jeruk tantekke nopo neh tasbih tak kei akeh tak kei tenang mawon sing penting masyarakat mriki bahagia karoan Kanjeng Nabi setuju nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدس الواسع تجليا انقضى بانتشار فضله في القريب والشاشع فله الحمد الذي لا تنعم
العشر أفراد في تعداد ولا يمل تكرار بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان شهرة هذا الإنسان ليتشرف في وجود فقلا وتنتصر أسراره في الأكوان فما من سر تصل في قلب منيب إلا من ثواب فضل الله على هذا الحبيب Yeah.
kursi kono ke layar nah kursi ini dilangi ayo senan jeru masuk sini ya ayo udah metu solawatan mas telas kursi ini kaya plastik dunia biar kaya plastik sing dodol plastik jaringi layar pun kursi ini sih gak kaya layarnya betong ini plastiknya pinten kaya pun kondisikan mas apa kaya pinten pak pirang iji pinten iki pinten iki pinten ah sebelas ah, pasrahke ditung. Eh, 1000, 1000. Dicukupi pira kono? Halah ngerti biuke ngoten. Niat malam iki tanggal 12, nggih. Pokoke pinten kanggo Kanjeng Nabi ngoten. Ha. Mun, bareng kene kok. Mas Nopi ditung mana Nopi? 11. Mun, mriko. Tambahin nah, guys, semuanya. Mun, niat banjai Kanjeng Nabi, niat nyenengke wong sing seneng karo Kanjeng Nabi. Sing jero masjid, sing niat selawatan, mriki kabeh. Aja dudu ten jero. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصف اللسان ويحار في تعكل معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا الرؤوف الرحيم
وسلم وعلى آله يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان Oh,
Oh,
Ditandur
santen anyar bocah angon penek no kuwi lunyo-lunyo penek no kanggo basuh dadak tira.
Iskandar suarane. Sallallahu alaihi sallallahu ala kesel tereng. Eh, tereng. Suaranya kalau main bantai. Lanjut. Istirahat sih. Sesok sopo sing dimindring. Sing dimindring, tenan lu ya. Yakin sing dimindring sopo sesok. Hah? Sing dimindring. Sesuatu tanggal abang berai muni ngacung lho. Sapa sing di anak urung bayar SPP? Sing urung bayar SPP?
Lah, orang SPP, ono bos orang SPP. Apa nai? Lo bingung buat duit nih? Saya meranti beras. Duit. Barinto BLT. Bon inti nih bon, kulo seneng jenengan bersolawat bahagia, gih. Solawat cedak Kanjeng Nabi niku bahagia. Mekah niku sakwene ono Kanjeng Nabi dadi kota mulia. Madinah ono Kanjeng Nabi dadi mulya. Dadi nek jenengan cedak Kanjeng Nabi, insya Allah dunia akhirat mulya ngakeh-ngakehke maca solawat. Lah niki mengge kita ngaji sik mangke solawatan meleh mahalul qiyam. Dadi aja ana sing bali. Muga-muga sing gelem ngaji sampai mahalul qiyam tak dungono utange ndang cepet lunas. Sing urung dibojo tak dungono ndang cepet to bojo. Marang tuane sugih. Bojomu bagus. Pinter. Apa neh? Bon muga-muga tambah sehat awake amin ya rabbal alamin. Ojo balik sak durungi mahalul qiyam. Panganan sing jenengan tampi ojo dibuak. Tekan ngomah kok eneng anake sing sumeng utawa tanggane sing lara kek ibuah niki. Bismillah barokah sholawat muga-muga paringi mari. Yakin syaratnya nggih. Dadi sing entuk buah tak dongakno engko nek dipangan ning nggone omah dadi tambah sehat awake. Sing entuk dhuwit tak dongakno sugih. Sugih mlek kedu. Nek selawat sing hadir ngene iku sangoni 100.000. Berase sak sak, gulane 5 kilo, minyake 5 liter. Dadi mulia ake wong sing seneng Kanjeng Nabi. Siap nggih? Sok mbok menawa niki kula yakin nonton sing sugih, sok nek ngadakake selawatan sing teko hormat selawatan disangoni duit. Kuwi 1.500.000 ngoten. Nggih? Siap nggih? Sing siap tak dungane sugih tenanan. Amin Allahumma. Amin. Iki tak dongke. Bismillahirrahmanirrahim. Bon, ngaji sedaya nggih. Dumateng panjenenganipun Gus Coy Patok Negoro. Wekdal sopanjenengan kawula sumangiaken. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Rame-rame, ambru iban kapok wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana wa 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amin amma ba'da. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai yang kan tansah kula takzimi. Ngersanipun para aji sepuh, pini sepuh yang kan dahat kinurmatan, para pangemban, pangembating projo satria ning nagari yang kan pantas sinudarsono. Ngersanipun Gus Zaman Asekal, ngarsanipun Gus Anis Dakwah, ngarsanipun Gus Imron Hakim, ngarsanipun Gus Zainuddin, ngarsanipun para kiai sedoyo ingkang tansah kula takzimi, dumateng Sohibul Bait ugi panjenenganipun Bapak Arif Soekarno, ngarsanipun
para pepunden sedayanipun kang tansah kula hormati. Bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, besti, semua yang saya cintai. I love you, sarang heo. Alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita bisa bersama hadir dalam keadaan sehat, dalam keadaan yang berbahagia. Kalau bedalu menika panjenenganipun ugi kersa rawuh, panjenenganipun Mbah Hati Rohmani ingkang sampun kersa berkahi lan mangestoni adicara menika, lan di beberapa tempat baru malam hari ini gandrung Nabi sebagian dari audien ataupun jamaahnya termasuk priyayi amarga lungguhe wonten kursi. Adate kanca-kanca gandrung mania iki lesehan, ngoten nggih? Teko keri tapi ra gelem manggon mburi. Kuwi bocah sing rada ngeyel tapi ngeyel untuk cinta terhadap Kanjeng Nabi. Tepuk tangan buat gandrung mania. Salawat salam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menunjukkan kita jalan yang diridhoinya. Bapak ibu hadirin rahimakumullah, ini sudah pukul 10:30, bahkan pukul 11 kurang. Iki arep pirang menit? Rong menit? Tekan subuh kono penak gari ha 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 ha. Lakine ra yo melu mikir. Tapi alhamdulillah saya termasuk dua kali datang Gasik. Jadi kemarin waktu di Gabus sana pernah datang Gasik, sama yang sekarang ini saya datang Gasik. Jam 7:30 kula pun dugi ngriki ngene daleme bahanis. Lah, dal ngriki bazaman nembe milai. Tur ben kula niku rada rapati mengecewakan mergo gambare wingking niku pun blangkonan, masa arep nganggo pecinan. Akhirnya tak ganti teng ngriki wau. Pramila demi gandrung mania, demi cinta kita pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya rela harus mengganti peci saya dengan blangkon tercinta ini. Ya. Karena ini identitas saya sebagai seorang dalang, maka harus pakai blangkon. Ini wis rada rapi nek iki mau mergo wis udan. Padahal udan kuwi berkah. Ning rasane kan kaya suluk kae. Bumi goncang kancing, langit kelap-kelap. Katon ler kencange ngaris. Risang mawe gandrung ong. Ukir moyak mayek saking tias bali wur o. Petoro kolo. Bapak ibu yang kalau hormati, alhamdulillah kita bisa diberikan kesempatan bisa hadir di majelis yang mulia ini. Ini merupakan nikmat yang diberikan oleh Allah yang patut kita syukuri biqauli alhamdulillah. Apalagi bisa menikmati suasana di malam hari bersama dengan majelis gandrung Nabi. Gandrung itu artinya cinta sing kebangetan. Nabi, ya Nabi. Jadi cinta kita terhadap Nabi itu didisekke nomor loro. Siji cinta terhadap ilahi, nomor loro cinta terhadap Nabi. Pokoknya wong wis iso cinta terhadap Gusti Allah dan dicintai oleh Allah, mencintai Nabi, insya Allah nanti hidupnya berkah. Amin ya Rabbal Alamin. Apa meneh gelem do ngaji ngene iki ora kabeh wong sing iso ngaji dene. Akeh sakjane wong pengen teko tapi ternyata kalah karo Andin. Kalah karo Mas Al, kalah karo TV. Pancen durung dibuka cara ati. Lah panjenengan sedaya wis dibuka cara atine akhirnya berangkat kene senajan udan deres tapi niate yo melu tetep deres. Alhamdulillah. Ini demi apa? Demi cinta kita terhadap Nabi supaya kita nanti dicintai oleh Ilahi Rabbi. Lah wong nek disenengi Gusti Allah niku yo nyenengke. Karena pada dasarnya ketika kita cinta pada Allah berarti cinta kita mudah-mudahan diterima dan nanti ketika kita dicintai oleh Allah arep neng di neng di terserah. Bapak ibu pengen mlebu surga napa mlebu neraka? Swarga napa neraka? Lah kuwi ana dalane. Dalane munggah swarga kuwi pancen rada abot mergo istilahnya munggah swarga. Nek neraka kuwi nyemplung, antara munggah karo nyemplung kuwi gampang nek nyemplung. Mulane senajan larang-larang tetep dituku pancen pengen ning neraka dorongane setan ana. Senajan enteng tapi wedang wegang lakoni mergo napa? Pancen atine durung karep. Ngene iki rak sajane enteng kok ora bayar, nggih to? Jenengan melu majelisan gandrung Nabi niku nate bayar mboten? Lah
rak malah diparingi kali go zaman to. Iki wis diuntel-untel sorbane iki deretne menara dibalangke niki. Iki tenan wingi niku sorban dinehke, pacis dinehke. Wingi wektu dalan wonten Jeporo. Sorban dinehke. Iki nek ora tak gondeli, ora tak goceki, kathok iki arep dicopot sisan kok. Alhamdulillah, iki Pak Imam Khairuddin matur sembahan. Nggih, Pak. Nggih, nuwun, Pak. Mugi-mugi. Sekar ngombe wae durung kok apa teh jajan iki. Oh, kopi. Diambuse. Heeh. Mahok. Bareng ngombe kopi terus nyanyi. Begitu sulit lupakan Rehan, apalagi Rehan baik. Kayak Rehan iki anake sapa? Saya nyanyi persis kaya kuwi lho. Ya lemu-lemune ya plek ngono kuwi. Alhamdulillah kok lemu, Mbak. Wong lemu iki nyenengke yo. Rasa tuku kasur ya. Cocok. Bojo kuru ya penak wae. Nek semaput iki gampang gotong-gotongane. Jadi kita harus bisa mensyukuri semua keadaan, mensyukuri nikmat. Diparingi irung kudu malu matur nuwun. Irunge kula jenengan madhep medhun. Jajal irunge jenengan iki madhep mendhuwur. Nek udan dadak nutupi, nggih mboten? Diparingi rambut alhamdulillah, rambut keriting ya ora apa-apa. Senajan rambut keriting iki ya ora pati nyenengke wong. Ana lagune to kae? Aku emok iwak kepiting. Iwak kepiting sikile limo. Aku emok duwe bojo kriting. Rambut kriting go manggon tumo. Dire bonding ora lunga lu. Joko tingkir. Serantuk ngombe daud ganti ngombe kopi saiki. Bapak Ibu enggak kalau hormati. Jadi kudu syukur apapun yang diberikan oleh Allah kepada kita. Diparingi kuping, alhamdulillah kuping kula jenengan sedengan, ora kaku, ora lemes. Donya iki ra iso dilakoni telung perkara. Siji, nyawang kupinge dhewe. Jajal jenengan nyawang kupinge dhewe. Tanpa kaca lho, tanpa bantuan kaca. Jajal ora bakal iso. Nomor loro ngambung pucuke sikut. Jajal, pucuke sikut diambung. Nek iso 50.000, yakin saiki cash tak utangke waktu zaman. Lah aku ora wedo mati ngene. Ra iso ngambung pucuk. Nah, nek iso 50.000 tenan. Nomor telu melet karo ambekan, angel iki. Oh iso kae. Oh iya, heeh. Oh persis e. Nyampe tenan. Ah ora sing kuwi kok. Wis 50.000 sing ngene iki mau. Alhamdulillah kupinge kula jenani sedengan, ora kaku, ora lemes demoken, ora penak. Lah kuping terlalu kaku, ora sedeng helm. Yen ndaplang ngene iki ora penak. Nomor loro kuping ora terlalu lemes. Lah kuping terlalu lemes. Numpak motor ke Banten ora helman ya peke. Makane kudu disyukuri, diparingi rambut ya iso apik. Senajan diparingi rambut ana sing rapati guna. Rambut napa? Rambut kelek. Tapi kira-kira ternyata rambut kelek iku ana manfaate. Apa? Kena nggo motivasi. Apa motivasine? Jadilah seperti rambut kelek. Tetap tumbuh walaupun terjepit. Lho ngono kan. Nek iso kula jenengan ya ngono, iki wis dibuktekake karo warga Indonesia. Walaupun pandemi menjerit semuanya, tapi tetap bisa tumbuh. Niku wong Indonesia. Makane ra heran kula daerah Purwodadi, daerah Grobogan ngriki, daerah Boyolali, daerah Jawa Tengah, wayahe pandemi ya blas ra nganggo masker tekan saiki ya blas santane sehat-sehat ya isih urip ya. Dadi wong maskeran saiki ora kok di corona, tapi wedi ketok rupane. Makane sing do maskeran-maskeran kuwi asine wong rada munafik-munafik sithik kuwi asine. Lho dene niku ora ketara kok antara guyu apa nesu nggih mboten? Makane pengen terus terang maskeran. Karena kita sudah memasuki zaman wal asri. Al asri itu adalah zaman di mana orang tidak terlalu ketara antara wong apik apa wong elek. Karena al asri itu zaman sing remang-remang, transisi antara siang ke malam. Dadi waktunya remang-remang nih. Yes, kaya sekitar kaya ngisor tenda ya rada remang-remang. Ora pati ketok dilamponi kenapa? Wong buri-buri syuting iki lho. Nah, sing kan cetok-cetok niki insyaallah. Tapi enggak apa-apa ketika kita sudah masuk zaman al-asri, yang paling baik adalah orang yang beramal soleh dan juga beriman. Illalladzina amanu wa amilus sholihat. Lah jenengan maca Maulid Nabi iki termasuk wong sing iman lan wong sing amal soleh. Lho ngono kok ana sing bid'ah-bid'ah. Lho ngono kok ana sing ra seneng karo selawat Nabi. Ngono kok ana sing ngafir-ngafirke. Wong kok ngene kok di kafir-kafir ke bid'ah-bid'ah ke ya mesti wega. Iki ambune apa to? Ababku bali.
Yo coba sebuah lagu di operatore. Ayo nyanyi mas. Di sing goson di goson. Oh tukang kan. Yo coba mas langsung dinyanyi ya. Ada sekangan karo nyanyi cah-cah besti-besti gini gitu. Nek iso nyanyi ku nyanyi bareng yo. Ada sing apik. Di hati ini hanya ada rindu, rindu terhadap kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katakan cinta terhadap Nabi supaya besok kita dicintai dan mendapatkan syafaat. Amin ya rabbal alamin. Yo nyanyi. Kandi lah bro. Kita di balani bro. Balani. Aku nek wis kelangan enggok ngene iki wis ora iso aku. Soale wonge wis ora tau menggok. Cah lurus e cah lempeng e wadake. Lempeng ya guys ya. Ora tau terus mendua. Tapi mentiga empat. Ayo balani Mas, ge balani. Soko lagu pertama. Ceder ngono kae. Wong ada rindu kayaknya nangis ya. Jelas beda yang dibandingke ora bakalan kaya kowe. Aku ra iso yen kon ninggalke zikir selawate. Sapa wonge sing ra lara ati mung kepengin nderek jeneng Nabi, nanging kabeh ora tau mbok pikir malah mbok tunjuk kafe. Wong kong ngene kok dikafir kafir ke bid'ah ake iya mas diwaga tak kandani malah kuping mbok buntu ora mbok kuku aku ndak mampu. Tahu di hati ini hanya ada rindu. Cendol gawat, cendol. Nanging kabeh ora tau mbok pikir malah mbok tunjuk kafir. Wong kok ngene
Hongkong ini kau dibanding-banding. Semuanya gandrung nabi meneh. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya ada gandrung nabi. Ora tepuk tangan opo. Yo lali opo. Koe sing ora tepuk tangan gudiken wis ngono wae ben. Baik, jalur menikah kita senang-senang nyanyi-nyanyi. Lihat, memperingati kanjeng Nabi, ono sing nganggo terbangan. Ono sing nganggo dangdutan. Bojo loro piye, si jiwe rantek ngene kok, bojo loro. Jan aku ya wani-wani wae bojo loro, tapi bojo kula iki luwih wani. Dadi kula terus rada minder. Soale wong wis ngarepe bojo iki rasane rada piye. Wong lanang gaya kaya apa gleleng tekan apa, tekan omah ya biasa. Nggih to? Pak Babin, di Babin Kamtip Mas. Ngene iki Pak sinten? Pak Maryadi. Ini gawe ning panggung rak yo ngene to. Blah, tekan omah yo ngene iki to. Karo bojone. Lah kula ketoke ning kene iki ampuh-ampuh, tekan omah yo sendika dawuh, Bu. Tenan, waton wis dikempit ngene hal. Wis ra iso obah. Glagepan ngene iki meneng wae. Mulane ibu-ibu niku sing sayang nggih, Bu nggih. Jenengan nek karo bojone yo sok ngambungi mboten nak niki. Heh? Rute bojo yang ngambungi guling. Lah sing wis kadung duwe bojo jenengan aja lali sak durunge sare, mangke tetep diambungi bojone. Mas, lah bojoku pengoke saiki. Ya pancen bojo iki kaya klambi. Klambi kuwi nek anyar digodolan, nek wis rada elek digone ing sawah, elek meneh digone ing pawon, elek meneh nggo keset. Mane kulae gayane kaya kene kok gleleng. Tekan omah ya melu jerengi wadake. Nah, saat ini saya itu sering nyanyi-nyanyi, yo, gue seneng-seneng lah bu menghibur. Wong ngaji gini kyo, maksudnya ora podo. Ono sing pengen niat golek ngelmu, ono sing pingat golek, napa berkah, ono sing pengen niat golek syafaat, ono sing pengen niat golek hiburan. Terutama wong wedok-wedok. Lah ngapa wong wedok kok golek hiburan? Mergo neng omah wis kesel, neng omah gaweane wis akeh, nggih mboten? Esok wis tangi sah-sah umbah-umbah ngedusi bocah ngeterke sekolah awan mepe gabah bengi sih digugah sing rumangsa ya kon mlumah biyen aku jeh betah suwe-suwe lah to ngene iki pancen menungso sipate ning donya pertama nyenengke suwe-suwe biasa bojo niku sik sadurunge dirabi ketok ayu-ayu kok ketok bagus-bagus kok basan berdi rabi biasa tenan mlane kula gadah lagu sing judule Oh Mantan niku lagune ngene iki Oh Mantan ngopo kowe ketok masuk tenan mahuk Oh Tilas kowe ketok mantep lan berkelas umpamane kowe kuwi mutiara nalika tak gegem ora ketara mutiara kuwi misale ngeten iki digegem ora bakal ketok yo ora ketok nek diguang kelihatan indahnya karena apa wis dilepas bojo iki ya ngono aja nganti duwe rondo aja nganti duwe dudo rondo iki nek wah dadi rondo ayune ra enak ini bar dirabi biasa tenan mergo pasangan kuwi kaya gunung, gunung kuwi didelok saka kadohan, apik parani watu. Wong lanang wong wedok padha wae, ketoke apik nek durung dirabi, mbasan bar dirabi dadi watu. Nyebai. Kadang-kadang marai mangkel ati, biasa. Mulane adoh mambu wangi yen cedak mambu letong sapi. Wong ngomong tai ra entuk. Wong ngaji kok ngomong tai iki lho. Lah kuwi nyontokke
Nah, niro kaya aku nak ngomong tanya, ora iso kula iki. Ini nyontoke niki wae jenenge. Maka dari itu Kanjeng Nabi berpesan ketika kita karo dulur, karo sanak, karo sedulur iki apik pancen adoh-adohan. Aja cedak-cedakan. Wong niku nek pancen adoh kuwi kangen, nek cedak bosen biasa. Biasa. Kandhani ora percaya. Bojo dulur, sedulur iki kaya bal. Bal iki nek adoh dioyak, wis cedak digajul. Biasa ngono kuwi, dulur iki adoh kangen, parani padu biasa. Makane iki menungso ya kudu nyadari nek pancen urip ning donya iki ada rindu. Lah rindu itu karena kita jauh dari Nabi, secara usia kita jauh, secara jarak kita jauh. Bahkan kalau kita mau ziarah saja pada panjenengane harus biaya berpuluh-puluh juta, kecuali ono sing gratis, umroh nopo haji gratis. Lah tapi kenapa kok kita ada rindu lho, iki lho herane wong Indonesia kuwi senajan adoh karo Kanjeng Nabi tapi ada rasa cinta. Niku panjenengan sedaya. Kula termasuk panjenengan sedaya, mugi-mugi klebet umatipun ngantos benjang dinten kiamat. Amin ya robbal. Lah Nabi niku yang diperingati adalah hari lahirnya. Tapi kalau ulama yang diperingati adalah hari wafatnya. Makanya ulama kae terus dinai haul, nggih to? Tapi nek Nabi kuwi dinai istilahnya mau maulid. Kenapa kok ulama dikasih peringatan jenenge haul? Karena ulama, kiai, mubalek, dai, tukang ceramah dan sebagainya kuwi dinteni nganti tekan pungkasing nyawa. Nek pungkasing nyawa dhek husnul khotimah, ha wajib utawa ora wajib, pantes layak diholi. Tapi tekan akhir-akhir arep mati kok husnul khotimah, ora pantes diholi. Kaya Yai Barsiso. Yai Barsiso yang ngono zaman biyen ku dadi kiai kondang. Santrine niku suwida ewu. Santri kok suwida ewu, luar biasa. Bahkan santri suwida ewu iki ana sing iso mabur saking pintere. Ning gandeng dekne terus tergoda oleh bisikan sing jenenge iblis. Iblis kuwi ben bar salate Yai Barsiso mesti dipirsani ning pojokan karo zikir ngene. Ora mangan, ora ngombe, ora kumpul bojo, ora piye-piye. Ming sedina suwengi ngono nganti Yai Barsiso terpesona. Ya Allah, iki cah enom kok iso kaya ngene khusuke ing ibadahe. Akhire diparani, "Le, dalem Pak Yai, omahmu ngendi?" "Kula saking Larangan." "Larangan?" "Nggih." "Kok kowe iso kaya ngono kuwi critane piye?" "Ngeten Pak Yai, kula sakniki dados tiyang ingkang kados mekaten. Tobatan nasuha amargi riyen kula niku nate dosa gedhe. Pak Yai pengen mboten kaya kula, ya pengen tobaté le tapi ra pengen dosa gedhe. Nek pengen tobat gedhe kudu tau dosa gedhe Pak Yai." "Aduh, moh aja aja." "Aja. Lah nek ra tau gedhe kok arep njaluk gedhe ya ora iso." "Heh, sing iki malah cawe do. Ayo, ayo, ayo." "Ah, angel, angel." "Begitu sulit." "Wes. Pokoknya jenengan nek pengen tobat gedhe kudu nglakoni dosa gedhe." "Lah dosa gedhe apa sing mbok lakoni?" "Kula nate mateni wong Yai." "Aduh, aduh, rawani aku le. Mosok kok mateni wong, wong ira entuk paten-patenan." "Nggih, pun nek pancen jenengan mboten kersa mateni wong, jenengan zina mawon, rada penak niku." "Aduh, ora. Aku sedih bojo, Nak, bojoku wis papat. Aku ra iso. Zina ra iso, rawani aku ora, ndak dosa." "Ayo kan kudu dosa, Yai." "Ora. Ana sing luwih enteng meneh wonten, Yai." "Apa le?" "Mletre." "Mletre matematik, Yai." Akhirnya tenan goleke congya. Efek gedang klutu, siramu matematik, matematik. Tak kira cabocah jebul pitik padha kluru. Wis gleleng beren. "Ya wis nek kaya ngono kuwi aku ya tak rapopo nglakoni, incip-incip lah ya masuk ora intro." Tenan akhirnya lagi pisanan rak ya kaya mateng ngono to. Ku langsung gleng mubeng ngeten iki ndelok pelayan sing bar nyuguhi tuwak nyuguhi congyang niki mau ketok ayu banget. Langsung sikat. Pek ngono kuwi. Wis ora tau tak critakke sensor tit ngono to. Wis rampung ditit ngono kuwi to. Akhirnya terus iblis moro. Dek setengah mendem kae. "Pak Yai, niki jenengan wis
merkosa bocah niki. Nek iki kok anake metu gak rupane plek aja kaya wajahe jenengan. Sopo sing arep tanggung jawab? Ayo. Rak meng jenengan. Nek jenengan elek santri bubar kabeh. Ayo saiki pripun jenengan? Lah kudu piye Mas? Aku wis kadung lakoni iki mau. Pateni. Pateni. Dibeleh mati. Wis basan mati dhek wis ra iso apa-apa. Akhire iblis terus niki. Jenengan saiki wis ra iso apa-apa. Wis kadung lakoni dosa. Saiki jenengan sujud karo aku. Sujud dumateng iblis. Kiai ulama besar sujud di depan iblis gara-gara pertama dosa yang tidak begitu besar. Makane jenengan aja pisan-pisan ngremehke jenenge dosa. Dosa senajan cilik kuwi nek suwe-suwe gedhe jare nasi daria sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit. Cilik asale suwe-suwe gedhe kuwi dosa. Mulane aja pisan-pisan ngremehke kaya ana cah-cah loro. Siji bocahe kuwi apik, sing siji adike kuwi nakal. Kakange niku senengane mujahadah Bu ning dhuwur omah susun ngeten niki. Adine senengane dugem. Dugemane iki wah ngene-ngene. Nyet-nyet nyet-nyet ngono kuwi to. Wes, yen tekan wayahe sore jam-jam wayahe an super serong ngono kuwi ngerep ngono kuwi dhek iki. Lah kakange sing dhuwur iki ya pengen lah pisan-pisan kaya adine melu dugem. Adine duwe kepinginan, wah pisan-pisan aku ya melu kakangku lah mujahadah ning dhuwur. Istighosah. Mosok urip kok mendem terus. Jare kakange, mosok urip kok wiridan terus. Aku tak pisan-pisan melu ngrasake pesta, nikmati dunia. Akhire tenan ditakdir dina sing padha, jam sing padha, menit sing padha, detik sing padha, saiki padha munggah, siji medun. Munggah lewat ondo sing wis rada rapuh. Akhire andane semplok, andane tugel, bocah iki tiba teng kruntel mati loro-lorone. Malaikat didhawuhi karo Gusti Allah. Malaikat, kakak. Aduh hati metu ekone to. Dalem, lom, lom. Ayo kabeh melu dadi iku ya. Ketok dene. Aja suwe-suwe. Aja kidul-kidul. Mundak kecantol. Lho kok tol-tol to. Can-can ngono ekone iki rapati sip kok ya aja sing anu lah. Misale ngger iki. Ibu-ibu. Bapak-bapak. Ayo melu. Gandrung Nabi. Dibalang. Karo jeruk. Lho kok rok-rok ya jer-jer ngono wae. Wis angel, wis melu subur jaya makmur iki wae. Lanjut. Akhire Gusti Allah dawuh karo malaikat. Malaikat iki sing kakange seret ning neraka. Adine lebokke swarga. Masya Allah. Meng lagi duwe niatan pengen mujahadah karo kakange wae wis mlebu swarga. Semono uga kakange lagi pengen niat dugem, lagi niat lagi mlaku tiba bareng mlebu neraka. Naudzubillah min dalik. Makane bapak-bapak ibu-ibu jenengan wis iso nglakoni ngriki niku wis termasuk hal sing luar biasa. Aja nganti kendo karo acara-acara kados ngeten iki. Wis paham ra paham ra popo. Iki mau sing diomongke kiyaine iki apa to? Halah radong rapopo sementara. Sing penting jenengan tindak mangke rakyat digenahke kalau Gusti Allah. Oh ing kadang-kadang aku takoni mulih ngono, mau ngajine apa e? Mbah lucu e meng ngono tok ya iso. Ora terus mbaka sapa yai bar sing sapa-sapa wis rak wis meng lucu e ngono tok meneh. Pramila Bapak Ibu ngriki niku diniati ngibadah. Apa-apa nek niate ngibadah niku mangke berkah. Jenengan nyambut gawe, nek niate meng golek duit, entuke duit. Jenengan napa dadi misale dadi kanca-kanca sales misale kok ora diniati ibadah, ora diniati nyenengke wong, yang mengintuke dhuwit niku tok. Maka dari itu semua harus diniati ibadah, apa maneh niat sik sae kados ngeten iki, jenengan niati ben entuk ridane Gusti Allah, nderek tuntunanipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wekdal miyos niku Masya Allah, kabeh alam niku seneng. Seneng wit nu melu yang goyang. Ikan di lautan ikut berenang. Lah yo iwak yo. Mesti melu nyanyi-nyanyi, burung berkicau merdu menyambut lahirnya Kanjeng Nabi. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam.
Salawatullah. Pinter. Oh aku ngenteni. Wopo kurang leku ngerteni karepmu. Aku ya wis ora nek kangen ngomong kangen rasa mbok diye mane man oa Indonesia yang ini solawatan pinter dangdutan pinter tayupan pinter sindenan pinter wayangan pinter wong ini Indonesia. Makanya tidak heran ketika wakil presiden kita Yai Ma'ruf Amin ngendikan ini. Sesuk sing bakale munggah swarga sing paling akeh kuwi warga Indonesia. Kok Amin iki pengumuman kok diamini. Iki pengumuman ya. Lah ngopo Yai Ma'ruf Amin kok ngendikan seperti itu? Nek wong ra paham darane ngopo? Gawu-gawar. Gawu-gawar niku napa? Ngawur ngelantur. Tapi nek wong paham iso nerjemah. Napa kok wong Indonesia iki iso akeh sing munggah swarga? Siji, ciri-ciri ahli swarga kaya wong Indonesia. Napa? Guya, guyu. Mesam. Ahli swarga ciri-ciri satu, wajhun malikun, wajahe murah senyum. Kaya Kanjeng Nabi, la yatakallam illa yatabassam. Ora ngomong kejaba ana senyume. Ya kaya jenengan ngenten iki. Makanya makin jenengan iso praktek nang omah, ngomong karo bapake, "Pak." Aku iki lho Pak bar ngaji, Pak. Masyaallah, nyenengke tenan, Pak. Dibalang jeruk to, Pak. Ki ana duite 100. Wah, ana ngene iki bapakne langsung mak teng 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 ngono. Atine niku lho mak jebobok-jebobok. Wah, lho bojoku bar kesurupan iki mau ketok. Kesurupan jin sound system ngono kuwi. Tapi jenengan kayak kira-kira iso ngomong karo guyu ngene iki ya Allah ahli swarga. Wong nesunan, wong ngamukan iki wangune dilebokke neraka. Mergo napa ning neraka iki isine wong sing ngamuk-ngamukan. Wong ngeteng pecucu lho, ora iso guyu. Rai, alis, irung, tutuk diklumpukke dadi siji. Modele kaya silit kukusan. Ngene iki wis neraka ning intipe isor ngene kan. Makanya iso didelok kok ana wong kok wis jarang guyu, prengat, prengut. Ngeten iki wae, gitu iki neraka iki. Tapi alhamdulillah saya diparing kesempatan karo Gusti Allah dikon tobat, dikon dadi wong sing sumeh, wong sing ramah. Alhamdulillah. Nomor loro, wong Indonesia iki ora gampang mutungan. Jajal jenengan delok berita-berita. Survei membuktikan bahwa warga Indonesia itu termasuk warga sing biasa ngelupakan masa lalu, sing biasa, gampang move on asline. Beda karo wong Jepang. Wong Jepang iki cah cilik-cilik kuwi sekolah kok ra iso diseneni gurune, mulih jikuk tali, kendhat gantung diri. Innalillahi. Karyawan seneni karo bose karo juragane, mulih ngombe racun, mati. Biasa ning Jepang. Indonesia luweh. Nggih to? Cah sekolah seneni gurune, kamu enggak bisa gini. Alah tinggal bal-balan. Ha tinggal mancing. Aku wong Indonesia. Padha karyawan yang ngono seneni karo juragane. Kowe ngene goblok ngene. Walah, malah update status. Alah, juragan telek. Bahagia meneh, sehat meneh, sesuk kerja meneh, ora mati. Wong Indonesia kok los to, ya to, Bro? Los padake. Lah saiki ndi ana wong iso ngaji kaya ngene sak enake kok Indonesia ra iso. Ning Jerman apa iso guyon-guyon. Wong ngaji kok karo nyanyi-nyanyi bareng. Yo ono apa ono? Kone serius-serius. Lah ngaji nek ra entuk nyanyi rak ngaji ning jero mimbar masjid ngono ra entuk nyanyi. Ane nyanyi disentil karo malaikat. Lho ngaji ning dalan iki sapa nyentil? Ngaji karo iso ndelok truk bis murni subur ngene. Ya luar biasa alhamdulillah. Niki lagi ning Indonesia, ning Jepang ning Jerman ra iso. Apa maneh jenengan ning daerah Irak, daerah Ukraina. Walah. Lagi anteng-anteng sithik ngaji Allah. Bom.
ngeten iki sing dadekke wong niku rusak gampang cilik atine ya mergo apa-apa putus asa. Tapi Indonesia lho berarti kaget iki. Lah ngene arep mati piye? Ya Allah, maneh wong ibu niku senengane wong wedok niku sing jenenge guyu niku ya Allah. Apa maneh uripe kok fitness, kadang-kadang fit, kadang-kadang ngenes. Jadi bareng tok gajian tanggal nemen ya fit ya ta. Nah, engko nek kira-kira rada suwe wis mulai ngenes. Lah nek wong wedok mulai ngenes ketambahan PMS, premenstruasi ya lah sing dadi korban iki wong lanang. Nek rawani karo sing lanang sing dadi korban anake. Jenengan rawani nyeneni bojone anake sing dinesoni. Ayo kono arep bapakmu kono. Bapak ra mudeng ngono. Kono ujolke sapi. Lho iki. Jare bapakne ya ora apa-apa. Tapi ini bapaknya sing ra pinter ya. Moh ngono iki. Mergo wis kaya sapi tenanan. Mergo dongane mbok mbokne. Aja gampang larane atine wong lanang to. Bu wong lanang iki wis kurang apa ngalahi karo jenengan. Wong lanang niku jaman saiki Masya Allah, jaman belanja online sing wedok cek at cek out, sing lanang cekot-cekot. Sithik-sithik tok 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 paket, ah siap. Ya gone wong wedok. Aku yo tau diapusi ngono. Paket, apa Mas? COD, Pak. COD iki. Atas nama sinten? Garwane jenengan. Wis dibayar. Ah dereng. Ya akhirnya aku sing cucul-cucul Masya Allah. Makane wong wedok niku apa prapati gelem ngalah. Nek wong lanang rak ngalahan. Ora percaya jajal jenengan kudung ngeten iki 5 duwe mboten? 15 Slawi. Wong wedok kudung Slawi iki duwe, Pak. Wong lanang mari-mari mati peci iso mengireng ngeten iki tok nggih to. Nggih to? Tenan. Ha wong wedok iki klambi abang kudung abang. Klambi ijo kudung ijo. Klambi kuning kudung kuning. Lah kuwi kok ana klambi kuning anu jase kuning kok kudunge ijo. Ha nggih ora pati matching ra apa-apa rada sepuh kok ya. Iku ketoke jas kuliah to Bu niku. Nah, jas kuliah UT kuwi aku tau duwe jas ngoten niku modele nggih. Lagi entuk rong sasi kula metu, rong semester metu. Lah kuliah ning UT iki sak kelas iki wong 30, sing 29 iki wedok e. Dadi aku mah kok bebek lho tingak-tinguk niku. Aku metu ora perkara sahwat mboten wong tuwek-tuwek kok. Aku metu mergo dadi ketua kelas di kongkon-kongkonan. Ayo Mas, tolong Mas, garapke tugasku anakku rewel. Jaluk digendong. Sijine meneh wong tuwa kae. Ayo Mas, tolong fotokopike tugasku Mas, kan jenengan ketua kelas, bojoku rewel, jaluk nenen. Oh ya Allah. Astagfirullahalazim. Akhirnya aku terus metu ngono wis kok kampus ya ora apa-apa. Wong wedok klambine kudu padha. Klambi ijo kudu ijo. Klambi ireng kudu ireng. Lah wong lanang klambi putih ya peci ireng. Klambi batik ya peci ireng. Ya toh? Klambi apa peci ireng rata-rata ireng. Peci sing diganggu nganti entek bludrune. Jadi didelok saka kadoane kaya mundi garangan. Iki pacis 40 garangan. Iki wong lanang ngalae ra tau kura. Wong wedok ora, wong wedok iki ya esuk ning pasar klambine beda. Mengko awan nyumbang jagong manten, klambine ganti kebaya. Mengko jam loro layakan, klambine ganti ireng-ireng warnane. Mengko sore dolan ganti meneh. Jenengan ngaji ngaten nek klambine ganti to? Saya aku takon, jenengan ngaji klambi api-api ngeten niku ora jagani bojone kan? Nah, jenengan nganggo klambi api-api ngeten nek pengarep jagani kula to. Tenan meng mergo arep ketemu aku to. Ning omah ya sengorong nganggo klambi api-api ngeten niku. Lah, dasteren tipis suwek-suwek iki dienggo wae. Nganti ambune mbuh ngono tetep dienggo. Ya Allah, niki jenenge ora pati imbang. Mongko wong lanang wedok kudune imbang. Kaya Kanjeng Nabi imbang sekali. Walaupun panjenenganipun sebagai seorang yang menjadi orang yang paling baik di muka bumi ini, akan tetapi ketika memanggil garwane Kanjeng Nabi ora dengan sebutan jenenge. Ora sah Aisyah, Jahotijah ora. Ya Humaira, wahai orang yang bibir pipinya kemerah-merahan. Wong lanang-lanang dhewe ya ngono Pak, nek arep ngundang wong wedok ora kok terus ton kok ndi ton ora entuk. Niku jenenge jangkar. Wong wedok niku mbok diceluk mamah atau sayang. Halo, wong wedok kene celuk sayang ya ora iso mingkem. Lagi mingkem sithik mbah. Saking senenge mergo dipanggil sayang. Wong lanang dhewe ya ngono, diceluki nek iso celuk Mas. Ora dicuk jenenge. Di kok ndi di? No kok ndi no ngene iki. Ngene iki jenenge jangkar nyampung ora entuk. Diceluk apa? Mas, papa apa sayang. Lanang diceluk papa ya mlakune miring-miring itu. Nanti nabrak cagak nggih mergo saking seneng.
Lho niku jenengan menabur kebaikan. Nah, sekarang ketika menabur kebaikan, nanti jenengan ngunduh kebaikan. Padha karo saiki ning donya jenengan menabur kebaikan, arupi nyumbang, misalnya ana bangunan bantuan kanggo masjid. Masjid ngeten niki kudu luwe apik katimbang omahe warga nek iso niku. Mergo napa? Masjid niku butuhe adalah rumah Gusti Allah. Ketika jenengan nyumbang masjid, Masya Allah, sesuk niku teng rika jenengan wis ora iso ibadah, tetep di entuk ke ngibadah wong Indonesia atau wong nang dunya. Mergo napa? Jenengan melu ngetokke dhuwit. Masjid nek iso iki jenengan nyumbang sira do akeh. Ben apa? Sesuk ning kono ya melu entuk akeh. Lah nek nyumbange sithik, entuke ning kono ya mung sithik. Semakin gedhe jariyae jenengan, semakin penak benjing teng rika. Menawi jenengan teng dunya kok namung sithik. Ah, teng rika nggih. Entuke ya mung nikmat mung sithik. Tapi yang delok sak kuwate. Mergo wong niku ora usah didelok gedhe-gedhenan, tapi sak kuwate wae. Ora bakal wong iki rusak nek dhekne ngerti kapasitasé. Nek jenengan kuat kapasitasé nyumbang, cara nyumbang sithik ya nyumbang sithik. Mergo jenengan rapati duwe. Nek cara wong sugih nek iso ya nyumbang sing akeh mergo jenengan sugih. Lah ngeten iki ora bakal rusak nek ngerti bobot, ngerti napa dedeg piadeke utawa pawakane. Makane nek iso iki ya golek sing sedengan-sedengan. Jenengan rupane bagus, ya golek bojo sing ayu. Jenengan sing rupane ayu, golek bojo sing bagus. Aja nganti wong elek kok pengin bojo ayu. Ana wong elek kok bojone ayu, niku cara hukum fikih ana makruh. Tenan, ana wong lanang elek, rupane ya kok bojone ayu. Ngono kuwi cara ning kitab Adabul Dunya Wadin mang golek ira hukume makruhun, makruh. Lah ngopo kok makruh? Ganggu lingkungan. Ganggu lingkungan. Nek ana wong loro iki liwat, mesti wong kok ndongake elek. Kuwi sing lanang mati aku ora gelem genteni mesti. Ana meneh ning lanang karo sing wedok mlaku, sing wedok lungguh, lanang ya lungguh, takoni karo tangga, karo wong sing rum kenal. Dik, kowe ndene karo sapa? Kalih bojo kula. Lah ndi bojomu? Lah niki, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki bojomu to, Dik? Nggih, tak kira ingon-ingonmu, Dik. Kowe iki entuk saka ngendi? Anu apa kedung ombo apa? Lah. Ngene iki ndadekke wong dosa. Makanya golek sing sedengan wae. Wong sugih mantu cara sing gedhe mantune. Wong melarat ya biasa-biasa wae. Aja nganti wong sugih kok mantune cara cilik-cilikan. Halah ndarani medhit nggih to. Wong melarat ya ngono aja nganti mantu cara gedhen. Ayo bar mantu ya ora iso turu. Ora bali kok. Nggih to, duwite entek ternyata ra ono sing nyumbang. Ayo kapokmu kapan? Ya golek sing sedengan. Sikil iki ra perlu dawa-dawanan. Sing penting padha, tangan ya ora perlu gedhe-gedhenan, sing penting padha. Bokong iki ya ngono nek iso iki imbang. Bokong wong kok imbang, lek mlaku ya iso apik. Lho. Ora imbang ya. Lho, ngene iki cara didelokno wis ra nyenengke. Mesti ra patek sehat wong ngeten iki. Ana bokong kok gedhe siji, ngene iki ra sehat. Bokong apa ya gedhe loro, gek nek mlaku niku rada piye ngoten iki lho niku. Jenengan titeni ya. Ana wong sehat biasane iki didelok saka bokong. Tenan. Ora usah wis mlakune ngono wae. Aku ora ngajak ora ngajarke pornografi ora. Mang titeni dokter-dokter kuwi nek arep nyuntik uang niku nek biasane sing disuntik apane? Bokonge. Loro untu sing disuntik untune apa bokonge? Loro sirah sing disuntik sokonge apa sirahe? Loro mripat sing disuntik apane? Bokonge. Makane bokong itu adalah penentu kesehatan. Rata-rata dokter nek arep nyuntik wong nek sing disisik bokonge. Bokong kok isih atos, ora wani nyuntik. Disuwi dinyet-nyeteni. Kok atos? Diguyoni. Lah nek guyu, mangke terus bokonge kendu. Nah, rada empuk piye ngono to. Carane nek isih atos dinyet. Kok atos ya iki, ora wani nyuntik. Nek dis atos-atos disuntik, dome pedhot nggih. Nah, terus dinyet-nyeteni. Putrane pinten, Mbah? 9 dok. Kok katang? Cus. Nek wis hehehe iki berarti wis sempuk terus dicus. Lah nek isih wah obat ora iso nyebar ming mentul ning kono kuwi to. Makane mong delok titeni nek ana wong wedok kok lemu. Nek mlaku tur guyu rak bokonge obat mabit biasa. Lah ming titeni gone wong. Wis ya Mas ya. Ngombe kopi sik entuk ra? Thank you.
rasih itu, hah rasih itu, lo teh kok ternyata, iyalah dimanipulasi ternyata teh rodo ireng. Ya serah apa-apa, yang penting lo jenengan saiki gayeng, nek gayeng insya Allah dadi ahli swarga. Makanya mulih ini yang diamal ke, disebar ke acara ngantin sebar ke, mau bengi gandrung Nabi Akal, alhamdulillah meriah sekali acaranya. Ngono kuwi aja nek ana apike kandhake, nek ana eleke meneng. Wong iki ngono kuwi. Ana apike kula kandhake apike kula, ana eleke kula meneng jenengan. Siap nggih? Nek iso iki fa amma bi nikmati rabbika fa hadis. Nek ana apike kandhake, nek ana eleke meneng, kaya pitik. Pitik kuwi pinter, nek ngendok ngomong. Wak wak petok. Wak wak petok. Kuwi asine ngono. Wis metu, asine ngono. Tapi nek nelek meneng wae gitu. Nggih to? Piteke nek nelek meneng wae, ora ana terus. Telekku, ora. Wis metu kowe nek ngomong ndok. Wong kabeh iki asli ngono ya, iso ngomong. Termasuk pitik iso ngomong. Sapi kae iso ngomong. Dinei pakan terus ngomong, "Wah, kowe kita asli ngomong alhamdulillah." Kulo jenengan kadang-kadang ning wis napa ning omah ana cecake lho. Suaranya cek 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 cek. Wis krungu adzan, krungu apa kok malah cek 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 cek. Kuwi asline ngono ngelokke kula jenengan. Picek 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 cek. Wis krungu kok ora ndang tin, ora ndang tindak. Teneh ora ana nabi sing iso omong karo kewan. Nabi sinten? Sulaiman. Tawon kae yo omong. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Ning krungune kula jenengan kae ngeng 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 ngeng. Nggih ta? Kowe ora percaya jajal kupingmu tempelke kuwi kandange. Mangke ra terus melu. Allah. Wek ketok meneng asne ngomong kuwi. Wong godhong melu wiridan kok. Gedeg-gedeg. Aja kok godhong ki pasange ning omah lho wiridan gedeg-gedeg. Ngene iki wiridan lemu awak dhewe kalah gitu. Lah awak dhewe saiki wis diajari dening Kanjeng Nabi, ayo sik sae kali Gusti Allah, ben kula panjenengan sak mangke niku wangun dicintai dening Gusti Allah. Lah nek wis dicintai dening Gusti Allah, masyaallah seneng arep mlebu swarga, karepmu mlebu neraka rapopo. Uang ini mesti entuk ridhane Gusti Allah. Halalah, mlebu neraka iki lho tetep seneng. Uang nek wis entuk ora entuk ridhane Gusti Allah, ning swarga niku lho ora nyaman. Sapa contone? Iblis. Iblis niku ning swarga niku ora nyaman, mergo napa? Rumangsa atine isih kegelan karo Nabi Adam. Kala jengking, ula ning jero neraka nyaman mergo apa? Entuk ridhane Gusti Allah. Padha karo mantu, mantu ya ngono, mantu kok marane tuwa seneng. Halalah. Tetap seneng manggone omah kono. Tapi nek mantu iki ora disenengi marane tuwa, mlebu omah kaya mlebu neraka. Makane sesuk niku anak-anak, teman-teman semuanya sing durung rabi iki, ya nek iso jadilah seperti Nabi, membuat baiti jannati, rumahku surgaku. Ning jero omah kan ning jero swarga. Nyawang panganan kaya nyawang panganan swarga. Nyawang bojo kaya nyawang widodari. Ah bojoku ireng. Ya ora apa-apa, anggapen wae widodari sing ireng. Ya mungkin widodari pesenan ya to. Kan ya ana to selerane wong e dhewe-dhewe. Ana sing seneng ireng. Tapi cocok ning swarga widodari niki ya bojone jenengan iku tambah ayu-ayu, irunge mancung-mancung, ora pesek-pesek ngeten iki. Nek ora apa-apa irung pesek ngeten iki malah hiri tambekan kok ya to. Dawa umure mergo ambetane diiret-iret. Wong lanang-lanang sesuk sing do urip mati gawa iman husnul khotimah sesuk jatahe sak elek-elek wong ya jarang salat jarang poso tapi mati kok gawa iman walalah entuk jatah 72 widodari masyaallah penak ning 72 iki wong elek-elekan lho iki oh mana sing gelem ngaji ngeten iki manggon ngarep dhewe wis yo panitiane ora ming 72 2000 ya ta Mas lah 2000 iki nek nekani ben suwe ngisi siji ala ya 6 tahun lagi tekan. Ya ora kok 2000 ben taun apa ben dina siji ora. 6000 2000 iki sak satu rasa. Langsung tek rut ngono nyaman kabeh. Ibarate lampu ngene iki to. Lampu di saklare tek ngono langsung nyala kabeh. Esuk ya ngono, widodari 1000 jejerke. Tek rut ngono. Wah, puas kabeh, gledhak kabeh, seneng kabeh. Ora ana liya gaweane ming dolan-dolan gawe anak. Sing wedok ya nyanyi, sing lanang ya nyanyi. Nyanyi model kayak film India ngoten niku. Ten swarga. Hamko hamise curalo, dilme kehitum cupalo. Jare sing wedok.
tumpah iwa ya tumpah iwa apa tumpah seae yo ngono kuwi ora ana gawean liya kok ora eneng macul ora eneng graji kayu ora eneng tukang enenge ming dolan-dolan seneng-seneng gawe anak sing wis ra iso dadi dadi ra usah kabeh rasa nganggo IUD rasa implan rasa suntik rasa pil teng riko enenge ming seneng karo seneng lha niki ndonga muga-muga kula njenengan benjing dijak dening Kanjeng Nabi minggah swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Sing terakhir aja lali kula njenengan ninggali putra wayah sik salih salihah. Niki sering tak sampeke kula njenengan niki nek sak wanci-wanci kapundhut nek iso iki ketunggon karo anak ketunggon karo putu. Aja nganti kok ana berita ning TV orang tua mati di kamar sendiri. Masya Allah iki mesake. Yo nek ra nduwe anak ora apa-apa, lan nek duwe anak kok nganti ning kamar jengking dhewe mati niku lho rak yo sak soro-sarane menungso. Padahal wong arep mati niku Masya Allah Bu, critane niku kaya balung niki dipisah karo daging dibeset-beset ngeten niki. Saking larane, tapi nek diwacake Yasin, wacake surat-surat pendek, surat-surat baik, dituntun karo putune karo anake, Allah, Allah, Allah. Niki terus kelingan kata Allah. Pesmat. Ketika dia mengucapkan Allah pas meninggal, Allah dawuh, ana jali suman dakaroni, aku siap ngancani wong sing nyebut aku. Dadi nek nyebut Gusti Allah sesuk kancane Gusti Allah. Takoni malaikat dadi kancane. Man robuka? Allah. Mergo dikancani Gusti Allah. Tapi nek ra iso jawab ngene iki ya tobat. Takoni malaikat, man robuka? Sopo pangeranmu? Apa-apa pangeran Diponegoro? Dadi deplok karo malaikat jenengan. Makanya penting sekali duwe anak sing apik, apik-apik. Wah, seneng arep mati tuntun Allah. Allah, Allah. Nek nuntun wong arep mati aja dawa-dawa, Mas. Yes, cendek-cendek wae Allah ngono wae rasa la ilaha illallah malah kaya tahlilan. Iki malah rata kan ada main la ilaha. Tes dadi ateis ra duwe agama naudzubillah. Ana sing nuturi wong arep mati dadak ngaku asyhadu alla ilaha illallah astagfirullah as'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Iki ora kok nuturi wong arep mati, arep ngejak traweh niki jare. Ya meng Allah, Allah. Niki putune kancane apik ngubengi kabeh seneng. Iki nek putune apik, anane putune ra pinter, rak yo mbahne arep mati rak yo meng ditinggali HP. Nggih to mbahne wis. Wis meletre iki ya. Aja to nak, wis ngantuk cah iki to. Mbahne arep mati mas ditinggali HP. Ye, wah guyu alah. Bojone sapa, Pak, Bang. Wis. Mbahne arep mati iki malah wah, mbah arep mati iki, mbah lah aku dijak kancaku voli ya. Dadi mbahne wis sekarat iki mati tinggal voli. Tinggali HP setelke YouTube ya wis. Setelke cedakke kupinge. Karo ngroke YouTube. Nganggo anu, YouTube surat Yasin langsung metu. Yasin wal Qur'an Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Apal tinggal lunga karo putune. Mbahne dhewe ning kono. Tekan surat Yasin rampung malaikate rung teko. Ya mbuh macet kok piye nek dhuwur apa rung wayahe ora ngerti to. Wong ora iso ngundur sak saat ora iso, majoke ora ora iso. Layas takhiru layas takdimun, ora iso mundurke. Mbasan wae teko jlek malaikate teko lagune ganti. Sing asale mau Yasin ternyata ganti iklan. Wah, jek langsung sopi COD, sopi COD. Mbahne yang ora pas arep dijukuk sopi COD tes mas. Lagi tua kono malaikat ya man robuka sopi COD. Tobat tenan iki. Lho malaikat Izrail biasanya pas bar ngeterke nyawa ki langsung bali ki mboten ngenteni. Ning dalan karo gawa nyawane karo guyu kok ono sopi COD. Mayit kok lucune kaya ngene. Terke malaikat mungkar nakir. Besti. Piye Besti? Ono mayit lucu. Tenane. Yakin ra lucu. Andani. Iye mau sak durunge tak jukuk nyawane. Dek ngomong, sopi COD. Tenan. Ora gawe-gawe lho yakin tenan. Yakin, yakin. Kuwi aja nesu-nesu terus. Malaikat Uji Israel nanti wedi karo malaikat Mungkar Nakir. Oh, tenan aku wedi aku. Ya wis ora-ora takoni. Malaikat Mungkar Nakir celuk. Kir, opo? Takoni Kir. Lah jenenge Nakir mosok Jumakir kuwi. Ulah ngegame saiki malah. Jan saka petek tenan. Wes, akhirnya tenan tuakoni. Man robuka, sapa pangeranmu?
sopi COD. Terus gue godo nih siap-siap. Ayo nek ngantin jawab sopi COD pisane. Kampleng, kampleng nang. Manro buka. Sopo pengeranmu? Sopi COD. Piye ngene klepek-klepek klep. Wis ora iso mati mau bar mati yo. Iya Mas. Iki meso sopi COD. Ono sing ngrungokke lagu sing senggakne kae lho. Sogok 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 a a a a a sogok a a we ha slak slak jos es mati pas slak slak jos ini mati takoni malaikat yo manro buka sogok sogok golek ke penthung ne manro buka slak slak manro buka jos sisan diel mangkene rugi nek duwe wong tuwa kok putune ra gelem dingajekke. Rugi nek duwe anak kok ora gelem hormat karo wong tuane. Matur sembah nuwun karo Bapak nyuwun ngapunten, muga sarang-sarang jumeneng Mas Mahalul Qiyam. Saking kula mbok bilih kathah Bapakipun nyuwun ngapunten, mangke nek kangen kali kula bisa setel YouTube di Miko Caca Official. Jangan lupa subscribe juga YouTube-nya Gandrung Nabi. Terima kasih tepuk tangan buat kita semuanya. Mudah-mudahan semuanya diberikan kesehatan dunia akhirat, mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad nantinya di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu. Ya Nabi salam alaika ya Rasul.
Bismillahirrahmanirrahim. Patang mijane muhimmat watarbana ala derajat patang jamil galiat watu gelana jamil musila watu cikurana jamil idakwat watu gelana jamil bijawat wajab amrat ya arhamarahim Allah sanumni ya Allah manfaat bina dia dan jalan sanumni ya Allah inabat abad dunia tindawat nikwatin Rabban rinna fi dunya hasana wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban wal ma'amad wa shodo salam shiva ya chipana aram chane wa hamdu li rabb bishir al-fatiha amin ya allah ya rabbal alamin kullu man ya'tika yawmat tawmi hayyan qahibaba كل من يأتيك يوم الطامي حي يلقى إبابا تنغني كبالكان يلا الوطن يلا الوطن هم الوطن ولا تكون انهضوا يلا الوطن يلا الوطن يلا الوطن هم الوطن Oh,
Semoga kita semua mendapatkan syafaatnya. Laksanakan pada malam hari ini mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala dan juga ridha Rasulullah. Selamat pulang, selamat sampai tujuan. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dari majelis ini. Amin amin ya rabbal alamin. Dari kami wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.